Swastiastu, kawo saking panjenengan matur suwun sanget, awet saking dipun karuan pun para pandemen paguyuban seni jaran dor wonten Tegal Gedhe menika. Nggih menika jaran dor ki raga kesuma. Oke, wonten kanggang siap menika dipun suguyo nggih menika para pedagang-pedagang. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten menggah acara ingkang kados pindhah menika pembukaan mugi-mugi pepanggihan siang pinuju menika kanthi lancar, aman, tertib, terkendali kanthi pinaringan rahayu wilujeng. Lan ngantik adicara salajengipun nggih menika nomor kali nggih menika sambutan saking ketua paguyuban seni jaran dor Ki Raga Kesuma nggih menika badhe dipun lantaraken jenengipun Mas Santo pramila wadhal kula semanggihaken. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah hamdu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad lan nabiy abada amabat rabbi sahli syukri wa yashri amri wa hlul ibda ta bilsani. Mengaten di menika menggah pemotongan tumpeng
sedaya ingkang sampun regeng kayangipun wonten pagelaran seni jaran dor wonten pembagian siang menika. Yeah.
Yo, dilakoni sakitan.